عاطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنية مرفوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العينين أكحلهما أكذب الأشفار قد منح حاجبا مفلج الأسنان واسع الفم حسنه واسع الجبين ذا جبهة هلالية سال الخليل يرى في أنفه بعض اهتدام حسن العرنين أقنام بعيد ما بين المنكبين سبط الكفين ضخم الكراديس قليل لحم العاقب كالثالحية عظيم الرأس شعره إلى الشحمة الأذنية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور على وعرفه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية ويتكفأ في مشيته كأنما يخط من صبب ارتقاه وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية ويضعها على رأسه الصبي فيعرف مسه له من بين السمية ويدراه يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في ليلة البدرية يقول ناعمه لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه عاطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذات وصفات إنسانية وكان lan ono sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono iku akmalan nasi luwih sempurnane menungso apane kholqon ciptaane fisiknya secara fisik Kanjeng Nabi manusia yang paling sempurna wa khuluqan lan sifati wa khuluqan lan akhlaki Nabi manusia paling sempurna baik dari sisi fisiknya ataupun dari sisi akhlaknya. Dadatin kang duweni dat wa sifatin lan sifat saniyatin kang luhur. Marbu alqomati tur kang sedengan dedeki, sedengan atau seimbang dedeki. Jadi Nabi itu tinggi tapi tidak terlalu tinggi dan juga tidak pendek ya. Pokoknya kalau ada fisik proporsional ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu segalanya proporsional, yang paling baik ya. Jadi ciptaan terbaik itu ya Kanjeng Nabi. Jadi orang kalau terlalu tinggi ya tidak elok dilihat, itu kurang bagus kalau terlalu tinggi. Pendek ya juga tidak baik. Di Kanjeng Nabi itu
proporsional lah, secara fisik proporsional semuanya ya, tinggi tapi tidak terlalu tinggi. Abyadul launi, abyad itu maknanya putih, tapi dulu saya ngaji dengan Mbah Mun itu abyad dimaknai kekuning-kuningan. Karena kalau orang itu kulitnya putih, ya putih itu kayak pucet, kayak wong loro. Jadi abyad dimaknai kekuning-kuningan. Abyadul launi kang kekuning-kuningan kulite. Musyarroban tur kang dicampur di khumrotin kelawan abang. Di kuning tapi ada kayak merah ngoten. Pokoknya paling apik lah ya. Jadi di sini itu menjelaskan fisik Nabi Muhammad SAW melalui beberapa redaksi, melalui perkataan. Ini sebenarnya Kanjeng Nabi lebih indah dari ini, ya. Cuma kan ini membantu kita untuk untuk menerka-nerka Kanjeng Nabi itu secara fisik itu seperti apa, secara akhlak itu seperti apa, ya. Jadi Nabi itu lebih indah daripada ini, ya, lebih indah daripada yang diceritakan oleh sahabat, ya. Wasial ainaini kang jembar utawa ombo meripat loro nih. Di Kanjeng Nabi matanya tidak sipit, matanya lebar ya. Akhalahuma tur koyok celaan karuni. Jadi ainainnya Kanjeng Nabi itu meskipun tidak pakai celak tapi ada hitam-hitam kayak celaan. Jadi kalau di awal dulu ketika Nabi Muhammad SAW dijelaskan waktu lahir kan Kanjeng Nabi sudah dalam keadaan terhitam, aromanya wangi, sudah minyakan, kemudian matanya juga pakai celak ya, padahal baru lahir. Asli kalau Kanjeng Nabi. Ahdabal asfari kang lentik bulu meripati. Jadi ahdab itu maknanya akeh tur lentik. Jadi sing apik lah, pokoknya drono bulu mata kok paling indah. Wah, Nabi lebih indah dari itu. Ya. Kot muniha teman-teman diparingi. Sinten Nabi kalian nanti. Kot muniha kang teman-teman diparingi apa azzajaja, kayaknya nanti azzajaja ing melengkung apa hajibau alis lorone Nabi. Jadi alisnya Nabi itu melengkung ya. Jadi melengkung mulai ujung mata sampai mata ya, jadi melengkung ya. Pokoknya paling apik lah Kanjeng Nabi. Wa mufallajal asnani tur ono renggang untune. Apa ya? Mufallaj itu kalau dicari di kamus itu gigi yang ada renggangnya. Ono renggang itu ora terus untu terus renggang, ombol terus untu enggak. Pokoknya nek cara ning napa ten bahasa Jawa niku gigi kaya napa? Isi mentimun apa ya? Biji mentimun atau apa? Kalau menggambarkan gigi yang paling indah. Pokoknya gigi Nabi wis rapi, indah, putih, pokoknya paling keren ya. Ini cuma makna secara kata-katanya ini di kamus seperti itu, tapi sebenarnya lebih dari itu. Wasi alfami turkang omboh tutuke hasanahu kang bagus fami. Wasi al jabini turkang omboh pilingani. Da jabatin kang duweni kening hilaliyatin kang koyok bulan sabit. Hilal biasanya dicari kan ya, hilal itu tanggal siji ya, tanggal siji tiap bulan baru itu namanya hilal, bentuknya kayak bulan sabit. Salal khodaini turkang jembar pipi loroni. Yura kang dentingali fi anfihi ing dalem irunge Kanjeng Nabi apa ba'duh didabin sebagiane mancung mengisor hasanal irnini tur kang mancung utawa kang bagus mancung mendhuwur. Wis pokoknya
Kaya ana wong warap sampean roh wong warap irunge apik, wah Kanjeng Nabi luwih apik ngoten mawon ya. Nek nek gole ning kamu sing mancung sing bagian ngisore, mancung bagian dhuwure mendhuwure mancung. Soalnya ono sing mancung iki koyo cucuke manuk betet ngono iku lho, ngerti ya? Iku kan ora apik kan ya, lucu wong meneh nek wong Jawa kan. Wong wireng terus mancung koyo betet kan ora pas ya. Aknahu bangire anfu. Maksudnya yo irunge niku paling apik mancung. Baidama tur omboh anggota benal mang kibaini kang dalam antarane napa niki pundak loro nih. Sabetol kafaini tur kang gemuk epe-epe. Terus epe-epe Kanjeng Nabi itu berisi. Dadanya bidang. Dohmal karo disi tur kang lemu ros-rosane. Di ros-rosan itu ya kayak pokoknya ros-rosan sih biasanya balungnya katok itu loh lah. Kanjeng Nabi itu bagian-bagian itunya itu berisi sehingga tulang-tulangnya itu tidak kelihatan. Ini kadang kan orang sing rotok kering terus balung-balungnya kan terus ros-rosannya kelihatan, sangat-sangat kelihatan. Qoli lalahmil akibi turkang siti daging tungkai. Akib tungkak utawa tumit ya. Kasal likyati kang ketel jenggote. Adi marrosi turkang agung mustakani. Sya'ruhu utawi rambute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ila syahmati iku tungko maring iki lho kuping iki lho jenenge apa kuping tempat anting-anting lho jenenge ila syahmati tungko maring kuping sing ora anting-antingi maksudnya iku rambute Kanjeng Nabi itu sampai sini ya al uduniyati kang bosok kuping, maksudnya tempat anting-anting al-uduniyati kang bosok kuping. Tapi perlu diperhatikan ada beberapa riwayat yang menceritakan sahabat itu menjelaskan bahwa Kanjeng Nabi itu rambutnya sampai telinga. Tapi riwayat lain sahabat menjelaskan sampai bahu. Misal kok sampai berbeda riwayatnya karena mungkin sahabat yang meriwayatkan itu ketika bertemu Kanjeng Nabi itu dalam waktu yang berbeda sehingga sing nepai Kanjeng Nabi rambutnya pas sekuping yo meriwayatkan rambutnya sampai kuping. Kok nek pas nepai Kanjeng Nabi kepanggil Kanjeng Nabi soal Kanjeng Nabi pas rambutnya rada panjang yo berarti menjelaskan kalau Kanjeng Nabi rambutnya sampai pundak. Wa baina katifai lan iku tetep ing dalem antarane welikat loro. Welikat itu wingi ya, saya tak jelas iki iki lho. Geger sing kaya ana mentole lho. Jenenge welikat. Khatamun nubuwati utawi stempel kenabian. Dados temrene enten stempel kenabian. Amakang teman-teman yumrambai hu ing khatamun nubuwah apa an-nuru apa cahaya wa alalan ngeluri apa nur hu ing khatam. Terus enten khatamun nubuwah terus ada cahayanya. Wa araquhu utawi keringete Kanjeng Nabi kallu'lu'i kaya mutiara. Wa arquhu utawi gondone Kanjeng Nabi, aromane Kanjeng Nabi. Adyabu iku luwe wangi min nafahatil miskiyati tinimbang tiupane minyak misik. Jadi minyak misik itu minyak yang menurut apa namanya kitab-kitab niku minyak paling wangi itu minyak misik. Ya, paling wangi dan paling langka. Ono sing murah yo itu misik-misikan ya. Lah Kanjeng Nabi itu aromanya lebih wangi daripada minyak misik. Dan sorotan hadisnya diterangke gini,
ada orang puasa, la khulufu fami shaim atyabu min rihil miski. Ya indallah, ya ingat ya, indallah, bahwa aromanya orang puasa bagi Allah, ya, aroma perubahan bau mulutnya orang puasa indallah atyabu min rihil miski, itu lebih wangi daripada minyak misik. Makanya terus Imam Syafi'i memakruhkan, menghukumi makruh orang yang setelah zawalu syamsi, setelah lingsirnya seringi, pokoknya berduhur kok sikatan, siwakan, itu menurut Imam Syafi'i hukumnya makruh, ya, karena ada hadis itu, la khulufu fami shaim indallahi atyabu min rihil miski, yang jadi patokan, jadi percontohan menjelaskan minyak aromanya paling harum ya misik. Ya, makanya di sini yang disebut ya miskia, misik, minyak misik. Wa yatakafa'u lan dadi cepet sinten nabi fi misyati ing dalem lakune nabi, kaan nama yang hatu koyok-koyok sak temene koyok-koyok mudhun sapa nabi min sobabir tiko, min sobabin saking arah dhuwur irtaqo munggah sinten nabi hu ing panggonan dhuwur, hu ing irtaqo, ya, maksudnya ngeten, Kanjeng Nabi niku nek melampah niku gerakane cepet, ya, nek wong menggambarkan itu kados yang sing melampah dari arah atas ke bawah. Jadi koyok ondo lu melaku. Jadi rodok yo ora bungkuk, nek bungkuk kan elek. Tapi ora degek koyok wong apa nggih. Koyok wong ngetan kan koyok ketok-ketok sombong kan, jadi bio tidak sampai membungkuk tapi tidak ora degek ngeten, ya. Jadi Kanjeng Nabi itu cepat. Terus nek wong bayangin koyok wong napa nggih, melampai koyo arep ibu ngoten lho, cepet tapi yo sing api, ya, maksudnya tidak bungkuk terus ora degek ngoten cara kula diterangke niku. Wakana soalnya nek degek niku kiber, cara identiknya kayak sombong, ya. Nek bungkuk ya koyo ora sehat. Jadi rodok bungkuk tapi ora bungkuk nemen, ya ora bungkuk sih memang. Wakana lan ono sinten nabi yusofiku iku purun salaman almasofika ing piro-piro wong kang ngajak salaman diadi kelawan astone Kanjeng Nabi asyarifati kang mulya. Jadi Kanjeng Nabi kali sinten mawon, kali sahabat sinten mawon nggih musafahah, nggih. Paya jitu mongko nemu sapa musafir mida sangking yadi asyarifah sairol yaumi ing dalem sekarene dina nemu raihatan ing gondo ing bau abhariyatan kang bangsa wangi. Abhar, ya. Jadi nek ana wong musafahah kali Kanjeng Nabi niku dalam waktu 1 hari, ya, 1 hari 1 malam niku aroma wangi astone Kanjeng Nabi itu enggak hilang-hilang. Gak hilang-hilang. Padahal meskipun Kanjeng Nabi tidak memakai minyak pun tetap aromanya wangi. Wa yad'u lan nyelehake sinten Nabi ya ing yat ala roksi sobi ing atase sirai bocah cilik. Fayurafu mongko diweruhi apa masuhu apa ngusape Kanjeng Nabi lahu maring sobi. Min baini sibyati saking antarane pira-pira bocah cilik. Wayudro lan dikenali sopo sobi. Jadi nek ono bocah cilik, misal ono bocah cilik 10, ya kan, salah sijine kok sirai dicekel kali Kanjeng Nabi, orang-orang itu tahu siapa anak yang dipegang kepalanya oleh Kanjeng Nabi. Karena apa? Karena aroma harumnya itu khas, itu Kanjeng Nabi. Jadi nek nek memegang sesuatu lah atau memegang seseorang itu dapat dikenali, orang ini habis dipegang oleh Kanjeng Nabi. Buktinya apa? Harum orangnya. Ya tala'la'u
tur kang dadi mencorong apa wajah Kanjeng Nabi asyarifu kang mulya talak lu al qamari koyok mencorongi rembulan filailatil badriyati ing dalem wengine purnama. Jadi wajah Kanjeng Nabi ini kados bulan purnama, bercahaya. Makanya orang kabeh sahabat itu bisa menceritakan secara fisiknya Kanjeng Nabi. Ya. Terus saking baik gedene HP Kanjeng Nabi ku sahabat arep mirsani wajah Kanjeng Nabi ku koyo-koyo gak kuat. Koyo-koyo ya saking bercahayane wajah Kanjeng Nabi. Lah nek enten tiyang nek cara wong kok melihat wajahnya Kanjeng Nabi niku saged ngalih sendiri tanpa ngaji. Melihat wajahnya Nabi tanpa ngaji niku saged ngalih. Ya. Karena faktor nurnya Kanjeng Nabi, nur yang ada di wajahnya Kanjeng Nabi. Tapi nek ana wong karo kiai, santri karo kiai, delok-delok wajahe tok, ora terus dadi jaminan ngalih. Ya. Kudu yo ngajine barang. Ya, tidak mek nyawang ya. Iya memang nyawang wajahnya orang alim itu ibadah. Cuma ya tadi. Ya, jadi tidak jaminan ngalim. Tapi nek sahabat mirsani wajah Nabi, ya nek ngendikane bangun, iso ngalim dhewe. Meskipun tidak pernah mengikuti majelisnya Kanjeng Nabi, perlu kok. Ya. Tapi yo syaratnya kudu iman. Nek ora iman yo nek ora wong ra iman mirsani wajah Nabi jelas dengan wajah ketidaksukaan ya. Yakulu ngucap sopona itu wong kang nyifati Nabi. Lam aro durung tau ngeros sapa ingsun qoblau ing dalem sedurunge Nabi wala ba'dahu lan ing dalem sakwise Nabi ora weruh mislahu ing sepadane Nabi. Wala basyarun lan ora ono menungso yaro kang ningali sapa basyaru ing Nabi. Maksudnya ngeten. Sejak sebelum Nabi ada sampai esok setelah Nabi itu nggak ada, tidak akan mungkin seseorang itu bisa melihat orang yang lebih sempurna daripada Kanjeng Nabi. Jadi secara fisik sempurna. Ya, pokoknya Kanjeng Nabi ini fisik. Misal kalian disuruh milih, saya pengen misal sampean ya dikasih pilihan oleh Allah, monggo request pengen diciptakan dengan bentuk seperti apa. Nah, Kanjeng Nabi waktu ngoten. Semua yang ada di tubuhnya Kanjeng Nabi itu terbaik. Terbaik ya. Atrillahumma qabrul karim bi syadi min sholati wa taslim. Wa kana lan ono sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anti fisik kholqon sekarang khuluqon akhlaknya Nabi. Wa kana lan ono sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i ku banget isine banget wirai. Kanjeng Nabi sosok pribadi yang isinan. Watawadu'i, tapi dari sisi positif loh ya. Watawadu'i lan tawadu'i. Yaksiku kerso jahit cinta Nabi nak lahu ing sandali Nabi. Jadi sandali Kanjeng Nabi tugel niku Kanjeng Nabi purun jahit. Tawadu'i Kanjeng Nabi. Wayar kaulan jahit cinta Nabi saubahu bajune Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi juga pernah ketika bajunya robek juga Kanjeng Nabi menjahit bajunya sendiri. Pernah ya. Wayang libu lan ngepuh niku memerah ya, memerah. Wayang libu lan ngepuh sinten Nabi memerah susu ya. Syatahu ing wedhuse Kanjeng Nabi. Wa yasiru lan lumaku sinten Nabi fi khidmati ahlihi ing dalem ngitmai utawa bantu keluargane Kanjeng Nabi bisirotin kelawan melaku syariatin kang manfaati ya. Syariatin manfaati ing wong liya. Jadi Kanjeng Nabi niku ya meskipun Nabi itu ya bantu pekerjaan rumah tangga juga. Wa yuhibbu lan demen sinten Nabi al fuqara ing pira-pira wong fakir wal masakin lan wong-wong miskin ya. Sampai Nabi itu berdoa kados ngeten ya. Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wa syurni bi zumratil masakin. Iki doane Kanjeng Nabi. Nek kalian tak jamin rak wani donga ngene ya. Allahumma ahyini miskina
ya Allah, ini Nabi ya Allah, jadikanlah aku Nabi hidup dalam keadaan miskin. Wa amitni miskina, dan meninggal dalam keadaan miskin. Wahsyurni bi zumratil masakin, dan nanti kelak ketika dia di hari kiamat dikumpulkan, dikirim dengan orang-orang fakir miskin. Ini doa Kanjeng Nabi. Karena nek wong miskin, fakir miskin niku hisabi sithik. Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi doa kados ngoten. Ya sampean dongane sing saliyane wae misal. Wakadal fakro ayakuna kufron yo. Kefakiran itu sangat dekat sekali dengan kekufuran. Makanya ini ono koyo gerakan kristenisasi sing jadi sasaran target yo wong Kristen, wong fakir. Ya. Diwe imbalan misa kerdus misalnya, yang jadi target itu malah justru orang-orang apa? Fakir. Kanjeng Nabi ya dengan orang miskin itu sangat cinta sekali. Wa yajlisu lan lungguh sinten Nabi ma'ahu dalam sertane fuqara wal masakin. Wa yaudulan bali apa mardohum apa wa yaudulan tilik sinten Nabi mardohum ing wong lorone fuqara wal masakin. Nek enten sing sakit niku dijenguk kali Kanjeng Nabi ya. Wa yusayyi'u lan ngetutake sinten Nabi janaizah ing jenazah fuqara wal masakin. Wala yakiru lan ora tau ngenyek sinten Nabi, ora tau ngremehake sinten Nabi fakiron ing wong fakir. Ada qa'ah kang ngrupekake ing fakir apa al fakru fakir wa asfa lan ngobong apa fakruhu ing fakir. Karena fakir itu jelas tidak membuat nyaman ya, gampang itu gawe susah ya. Sampai ke mriki redaksi ini wa aswa itu ngobong ya. Ini nek cara kula riyen ngaji iki diterangke wong fakir iku ya sak ganteng-gantenge wong fakir ya kan. Wong fakir tapi wong ganteng tapi fakir engko terus napa ning sawah bajak sawah ya akhirnya ya ganteng kurang. Ya. Ayu tapi fakir ya kurang rumata. Cara fakir itu oleh wong Arab menggambarkan itu kayak sesuatu yang membakar. Artinya apa? Tidak enak. Wayak balu lan nampa sinten Nabi al-ma'dzirata ing alasan. Jadi nek ana wong ora hadir ten majelis Kanjeng Nabi enten alasan kados-kados ngeten nggih diterima oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu penaan liyane. Wala yuqabilu lan ora ngadepi sinten Nabi ahadan ing wong suwiji bima kelawan perkara yakrohu kang ora seneng sapa ahad. Maksudnya Kanjeng Nabi itu kalau bertemu dengan orang, berhadapan dengan orang itu bisa memberi kenyamanan. Sehingga orang yang berhadapan dengan Kanjeng Nabi itu pasti merasa enjoy ya. Tidak menemukan sesuatu yang tidak nyaman ya. Niku istimewanya Kanjeng Nabi. Wayamshi lan melaku sinten Nabi ma'al armala ing dalam sertane rondo. Pira-pira rondo maksudnya yo sing positif ya, maksudnya apa janda-janda tua ya kan, yang tidak madinatul fitnah, tidak ada potensi fitnahnya. Kanjeng Nabi nggih mboten niku napa nggih. Mboten ngerasa asok utawa napa nggih tetep ya. Wala mana deh? Wadawil ubudiyati lan wong kang duweni sifat kebudakan. Jalan dengan budak ya biasa Kanjeng Nabi. Wala yahabu lan ora wedi utawa ora napa nggih? Ora rasa haibah. Ya minder sinten Nabi al-muluka ing pira-pira raja. Biasa Kanjeng Nabi kumpul karo raja-raja biasa. Wayal dobulan duka sinten Nabi lillahi krana Allah Ta'ala wayar dolan ridho sinten Nabi li ridho krana ridhone Allah. Jadi Kanjeng Nabi nek duka yo karena lillah ya, bukan karena nafsunya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ridho juga karena lillah. Wayamshi lan lumaku sinten Nabi khalfa ashabi ing dalem bule pira-pira sahabate Nabi. Wayakulu lan ngendikan sinten Nabi kholu ngumbarno sira kabeh dohri ing geger ingsun
lil malaikati maring malaikat ar-ruhaniyati kang bangsa roh. Terus dulu karena Nabi Muhammad itu orang yang paling dicari oleh orang-orang kafir, jadi target pembunuhan utama ya Kanjeng Nabi. Maka dulu itu Kanjeng Nabi niku nek melampaui dikawal. Ngarepe enten sahabat, burine enten sahabat. Kadang di Kanjeng Nabi paling depan, sahabat ada di belakang semua. Sampai kemudian Kanjeng Nabi ngendikan, wis kabeh sahabat mlakune nang ngarepku kabeh. Ning mburi ora usah ono sing ngawal. Karena apa? Di belakang sudah dijaga oleh malaikat. Jadi enten malaikat sing khusus jaga Nabi dari sisi belakang. Wayar kabulan numpak sinten Nabi al-ba'ira ing unta wal farosa lan jaran wal baghlata lan bihol ya. Bihol itu anak silang teko jaran karo khimar. Pokoknya bentuknya itu luwih dhuwur teko khimar tapi luwih cendhek teko jaran. Nek kiai-kiai itu maknane blok-blok. Wa khimaron lan khimar ya, khimar keledai. Ba'dul muluki utawi sebagiane pira-pira raja ai ilahi maring Nabi ahda iku paring hadiah sapa muluk ing Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu dulu sering dikasih hadiah dan Kanjeng Nabi menerima meskipun yang memberi itu raja-raja yang statusnya bukan orang Islam. Raja-raja kafir memberi hadiah Kanjeng Nabi diterima. Wayak sibu lan naleni sinten Nabi ala batnihi ing atase wetenge Kanjeng Nabi al hajaro ing watu minal jui krana lesu ngeleh. Waqat utia lan teman-teman diparingi sinten Nabi mafatihal khazaini ing pira-pira kuncine khazanah, kuncine gedhong al-ardiyati kang bangsa bumi. Maksudnya kekayaan di muka bumi ini itu kuncinya diberikan ke Kanjeng Nabi. Tapi ternyata Kanjeng Nabi itu pernah dalam kondisi lapar, kemudian Kanjeng Nabi mengambil batu, terus batunya itu ditaruh di perut, terus diikat di perutnya. Tapi ile yo ngeten iki ora terjadi terus ora. Kejadian ini dialami Kanjeng Nabi pas perang Khandaq. Ya. Perang Khandaq. Khandaq niku artine parit, ya, parit blumbang ya. Jeglongan ta napa niku, wis parit lah ya. Kanjeng Nabi ki derek ngeduki napa? Ngeduki blumbang, ngeduki parit niku ki derek. Lah Kanjeng Nabi dalam keadaan lapar, tidak kuat niku terus perutnya diparingi niku, watu terus ditaleni. Ya terus aja terus berarti Kanjeng Nabi nek ngeleh ngeten enggak, ini hanya terjadi pas perang napa Khandaq. Soalnya kadang niku nggih ana sing serius kan. Oh Kanjeng Nabi niku nek lesu ngeten ya kan. Kayak menggambarkan kayak Kanjeng Nabi itu sering dalam keadaan kelaparan enggak ya. Jadi Kanjeng Nabi itu ya dalam keadaan itu hanya di waktu-waktu tertentu. Buktinya yang memberikan makan sahabat Al-Sufa ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga sering ngaturi nek masak nopo sing enten nopo kuwahe tetangga-tetangga diparingi. Ya kan, terus rencang-rencange Khadijah diparingi. Jadi Kanjeng Nabi tidak terus hidup dalam kekurangan itu enggak. Nek misal enten hadis menceritakan Nabi niku nek kadang nek pagi hari taklet kali Aisyah, enten daran boten Kanjeng Nabi ya wis aku tak poso. Nek enten di dahan itu enggak terjadi setiap hari ya, tidak terjadi di setiap hari ya. Jadi koyo Kanjeng Nabi itu hidupnya serba kekurangan. Padahal nek ten napa niku surat napa niku sini kula wajada ka'ilam fa'aghna ya. Allah dulu pernah mendapati Kanjeng Nabi itu dalam keadaan kekurangan. Fa'aghna, kemudian Allah yang menyugihkan ya. Warwadat lan matur hu ing Nabi apa aljibalu pira-pira gunung biantakuna gambari ento ana apa jibal lahu maring Nabi daban iku dadi emas fa'aba mongko emo sinten Nabi hu ing bahab. Jadi ditawari apa hu utawa hu ing rawadatul jibal ya, hu ing rawadatul jibal.
Jadi gunung-gunung itu menawarkan kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek kula misal dados emas kula paringi jenengan purun. Kanjeng Nabi boten purun. Wa kana lan ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukilu iku wong kang nyithikake Allah wa ing omongan kang ora ana gunane. Cuma jangan dipahami Kanjeng Nabi itu sosok yang sangat serius, tidak pernah guyonan, enggak. Kanjeng Nabi ya sering guyonan. Dan Kanjeng Nabi itu ya dengan sahabat kecil itu ya tanya hal-hal yang remeh ya. Kayak dulu itu pernah Kanjeng Nabi silaturahim ke rumahnya Ummu Sulaim. Ummu Sulaim itu ibunya Anas bin Malik. Dan mereka ada adiknya Anas bin Malik, adik tirinya ya. Adik tirinya Anas bin Malik, Umair namanya, Abu Umair. Kanjeng Nabi kita ngerti Abu Umair. Umair pernah dalam suatu ketika itu punya manuk, dua manuk emprit cilik, ya kan? Dua manuk cilik, anak emprit ngoten. Terus nopo? Manuk itu ape mati, dipangku karo sapa? Umair. Tangleti Kanjeng Nabi. Ya. Umair nopo manukmu? Kenapa ya kan? Umar sing cilik, umure pokoke durung baleng ya. Niku ya betulan Umar yang ngurusi manuk ya. Iki Umar ya. Umar niku tasgire kok Umar. Umar nek di tasgir Umar cilik niku Umar ya. Lah niku napa nyikep manuk terus Kanjeng Nabi perso niku nangkleti. Mer, nopo manukmu? Cara bahasane ngene. Umar guyu, ya tersenyum. Karena apa? Umar itu dari tadi memeluk mendekat manuk sing loro. Iku blas ora ana wong sing perhatian. Kanjeng Nabi rawuh langsung nangkleti. Ya. Sampai terus beberapa hari itu Kanjeng Nabi silaturahim mriku malih ketemu Umar, ditangkleti, "Mer, piye kabare manukmu?" Ya, langsung Umar itu nangis melayu ning Kanjeng Nabi, nyikep Kanjeng Nabi. Karena manuk ing mati. Ya. Kanjeng Nabi yo ngeten ya, kali lari cilik bahas yo tentang hal-hal seperti itu ya. Terus guyon-guyonan sering ya Kanjeng Nabi. Makanya enten serius wong tuwa ya kan, wong tuwa ibu-ibu taklet Kanjeng Nabi kula niki kinten-kinten masuk swarga ta boten Kanjeng Nabi. Wah, ora ono. Wong ahli swarga kados jenengan sedanten boten enten. Nangis kabeh kan akhirnya Kanjeng Nabi bujeng kan mesem mawon Kanjeng Nabi sampai giginya itu kelihatan. Padahal Kanjeng Nabi jarang bujeng ngantos giginya itu kelihatan. Maksudnya Kanjeng Nabi niku yo wong ahli swarga boten enten kados jenengan kabeh Mbah. Wong nek ahli swarga iku malah nom meneh. Sampeyan pun sepuh-sepuh boten enten ahli swarga niku wong sepuh boten enten. Dadi nek mlebu swarga iku malah nom. Ya, Kanjeng Nabi nggih biasa, tapi Kanjeng Nabi jelas tidak pernah guyonane Kanjeng Nabi iku enten unsur kebohongan boten ati. Ono wong tuwa ya kan nek kitab nopo nggih. Kalau nanti ngaos sonten kali bangun kitab nopo gini ini enten keterangan nih. Ono wong tua sowan Kanjeng Nabi, wong tua wedok sore. Kanjeng Nabi kula nyuwun pamit, mangke mawon Mbah, mangke nek napa pamit mangke niku mawon kondore nunggang anak ontoku. Anak onto ya kan. Pakai nggih kundosi. Akhirnya kondur terus dijupuki onto. Sahabat pun jupuki ontone Kanjeng Nabi. Ontone gede. Ya. Terus yang wong protes dulu Kanjeng Nabi jarine arep disilih anak onto. Kok iki onto gede? Ya. Jawa Kanjeng Nabi yo anak onto lah. Onto gede yo anake onto. Ya kan? Mosok onto gede anake sapi kan gak mungkin. Gede lah onto tetep anake onto. Nah ini juga apa ya? Kanjeng Nabi itu biasa ngobrol-ngobrol ringan ya kan. Kados guyonan nggih sering Kanjeng Nabi. Cuma enggak pernah ada unsur kebohongan. Itu Kanjeng Nabi. Wa yabda'u lan ngawiti sinten Nabi man ing wong lakian kan ketemu sapa man ing Nabi bisalami kelawan salam. Kanjeng Nabi nek ketemu sahabat yo sering mendahului salam. Ngawiti salam niku hukume sunah. Jawab salam hukume wajib.
tapi ganjaran yang akeh ngawiti salam. Padahal ngawiti salam hukumnya apa? Sunnah. Makanya ono apa ida al fardu ya kan? Fardu luwe apa jenenge luwe apik tinimbang sunnah. Ada pengecualian dalam bab ini. Di al fardu abdulu minan nafli itu pengecualiannya ini. Terus wong ulu salam memberikan salam yang pertama meskipun hukumnya itu sunnah, tapi pahalanya lebih banyak daripada menjawab salam yang hukumnya fardu. Kenapa? Karena kalau tidak ada orang yang salam pertama, tidak mungkin akan ada orang yang menjawab salam. Jadi onone wong jawab salam kan gara-gara ono wong ulu salam. Nah ini ya orang yang mengawiti salam itu pahalanya lebih banyak. Kanjeng Nabi biasa kepanggih sahabat yang memulai salam Kanjeng Nabi. Wa yutilu lan dawaki sinten Nabi as-sholata ing salat. Kanjeng Nabi nek salat niku nggih suwi. Malah nek salat piyambakan, nek jamaah mungkin tidak selama atau tidak durasinya tidak selama kalau salat piyambakan. Jamaah kan macam-macam makmume. Wayak surulan cendek utawa cepet. Wayak surulan cepet utawa nyepetake sinten Nabi utawa memperpendek sinten Nabi al khutbah ing pira-pira khutbah al jumu'iyati kang bangsa Jumat. Kanjeng Nabi nek khutbah Jumat simpel cepet. Wa yata'allaqu lan gawe nyaman gawe aring nek cara kiai biyen. Gawe aring sinten Nabi ala syarafi wong kang duweni kemuliaan. Wa yukrimu lan mulyake sinten Nabi ahlal fadli ing wong kang duweni keutamaan. Jadi Kanjeng Nabi itu bisa memposisikan diri. Kanjeng Nabi sudah berhadapan dengan siapa, Kanjeng Nabi itu bisa bersikap dengan tepat. Wayang zakulan guyon lain ya, wayang zakulan guyon sinten Nabi. Walayakulu lan ora ngendikan sinten Nabi illa hakon kejaba bener. Yukibu kan demen hu ing hak Allah sinten Allah taala wa yardolan ridho sinten Allah hu ing hak. Kanjeng Nabi nek ngendikan mesti bener. Guyon-guyon lah bener. Nek saiki kan pelawak-pelawak sering kan ya. Jadi dalam lawakannya itu mengandung unsur tahkir, merendahkan orang lain. Kadang ya bodoh-bodoh sithik ya kan. Ada nek cerita di bumbu-bumbu ning Kanjeng Nabi enggak sesuai fakta, ya sesuai fakta yang ada. Jadi guyone ku yo fakta Kanjeng Nabi. Wa unalan ing dalem kene lapanggonan waqafa kandhek dia bina kelawan kita. Apa jawadul maqoli ngendikan kang bagus. Anit tirodi sangking nyampeake fil halbatil bayaniyati ing dalem penjelasan kang manfaat. Ya, penjelasan maksudnya halep itu susu, bayaniyah itu penjelasan. Maksudnya penjelasan sing koyok susu. Maksudnya penjelasan sing memuaskan. Ya, membuat penjelasan sing membuat orang itu merasa puas. Wa balagha lan wis tutup apa do inul imla'i apa keberangkatan ngimla. Ngimla itu dikte. Makanya pertama kan at-tadiul imla kan ya. Lah ini wis selesai. Terus ngimla sironya Nabi itu udah selesai sampai sini. Imla itu ono sing maca terus ono sing nulis niku ngimla. Kados riyen niku sinten niku Imam Tirmidzi itu ketika mengarang kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah itu juga beliau itu dalam keadaan sepuh, beliau kena napa niku kena cobaan buta, niku beliau yang mengilqaq hadisnya, menyampaikan mengimla ya. Jadi Imam Tirmidzi itu yang menyampaikan hadis, murid-muridnya yang menulis. Terus akhirnya jadi kitab ya, karangan Imam Tirmidzi. Fi fadaidil idoki ing dalem pelatarane penjelasan muntahahu ing katoke imla. Ya, hadirillah wa qabrul karim bi afi syadimi sholati wa taslim. Ini nanti doa enggak usah tak maknani nggih. Donga bareng-bareng mugi-mugi mawon kula jenengan dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang benar-benar
cinta dengan Kanjeng Nabi, yang benar-benar menjadikan penghormatan kepada Nabi itu sebagai tujuan hidup. Riyen niku kula nate angsal ijazah dari guru saya, namanya musalsal birru'yah. Ya, ono hadis musalsal birru'yah. Di sini dari saya dapat dari guru saya dari gurunya terus sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sini ku bunyinya man ro'ani dakhalal jannah. Wa man ro'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Sing artosipun sapa wonge sing weruh aku Kanjeng Nabi. Ya, sapa wonge sing pernah melihat Kanjeng Nabi dakhalal jannah. Dakhalal jannah masuk swarga. Wa man ro'ani. Sapa wonge weruh wong sing weruh Kanjeng Nabi ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat dakhalal jannah. Iki jenenge musalsal birru'yah. Kulo nate angsal pertama dari guru saya Mbah Sahal, Kiai Sahal Mahfud dari Sayyasin Al-Fadhani, terus dari gurunya sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku nggih terus enten musalsal bil musafaha. Kula musafaha kali guru kula kali gurune sampai Kanjeng Nabi. Iku nggih alhamdulillah angsal. Terus kula angsal musalsal bil mahabbah. Mahabbah maknane demen. Musalsal bil mahabbah niku riyen dikasihkan Nabi ke sahabat namanya Mu'ad bin Jabal. Ya Mu'ad ini uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Mu'ad, sesungguhnya aku mencintaimu. Yang dikatakan Nabi. Fakul dubura kulli sholatin, maka setiap selesai sholat kamu baca doa ini. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Pentelu. Ya kan? Ya. Ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Iki donga bantu awake dhewe ben gampang oleh syukur, ben gampang oleh nglakoni ibadah dengan baik. Allahumma ini ala dzikrika, ben gampang eling Gusti Allah. Wa syukrika, ben gampang oleh syukur kali Gusti Allah. Wa husni ibadatik, ben oleh ibadah kelawan Gusti Allah niku diparing ibadah ingkang sae. Ini dulu saya dapat itu ya. Jadi pokoke kula jenengan niku demen Kanjeng Nabi mawon ya. Almar'u ma'aman ahabba. Wong iku engko bakal dikumpulke karo wong sing didemeni. Kalian demen kali gurune, berarti ku bakal kumpul karo gurune. Gurune demen karo gurune, dikumpulke karo gurune. Gurune karo gurune terus sampai Kanjeng Nabi bakal kumpul dadi siji. Kula jenengan bareng karo guru-gurune dhewe sampai bareng kali Kanjeng Nabi. Ini enten hadis almar'u ma'aman ahabba. Hadis ini gara-gara wong Badui Arabi. Waya Jumatan, waya khutbah nerangake kiamat, sahabat padha nangis kabeh. Wong Arabi kan wong sing ora patek ngerti adab. Jumatan khutbah takok. Kanjeng Nabi jenengan nerangake kiamat, mata saat kiamat kapan Kanjeng Nabi? Ngerti khutbah kan Kanjeng Nabi ada yang mengatakan riwayat Kanjeng Nabi mendel karena pertama ada yang mengatakan mendelnya Kanjeng Nabi karena nggak dengar. Yang kedua riwayat mengatakan Kanjeng Nabi mendel gara-gara nggak seneng wong wayah khutbah kok malah dijak dialog. Wong khutbah kan dikon ansitu kon meneng ya iki malah takok mata saat. Baleni meneh mata saat. Baleni ping telu wae iki nek wong Badui ora patek ngerti adab ya kan. Iki nek dijar-jarke ya tokak takut terus ora bar-bar ini. Akhirnya dijawab oleh Kanjeng Nabi, kowe takut kiamat kapan, persiapanmu apa? Kula mboten gadah persiapan apa kecuali kula remen kali Gusti Allah kali jenengan Kanjeng Nabi. Wah, akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan almar'u ma'aman ahabba. Yo wong iku bakal dikumpulake karo wong sing didemeni. Sahabat sing asale nangis gara-gara bahas kiamat. Saking wedine napa?
kiamat. Ora ono bunga sahabat koyo hari itu. Sahabat langsung bunga kabeh. Alhamdulillah. Awake dhewe remen kali Kanjeng Nabi sok bakal dikumpulke kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke niki lah demen kali Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rabbi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma ya basital yadaini bil atiyah ya man idza rufi'at ilaihi akuful abdi kafah ya man tanazza fi dati wa sifatil ahadiyah an ayyakuna lahu fiha nadhair wa ashbah ya man tafarrada bil baqa'i wal qidami wal azaliyah ya man la yurja ghairu wa la yu'awwalu ala siwa ya man istanadal anamu ila qudratihil qayyumiyah wa arsyada bi fadlihi man istarsyadahu wastahda. Nas'aluka Allahumma bi anwarikal qudsiyah allati ajahat min dhulumati syaqi duja wa natawassalu ilaika bi syarafid datil muhammadiyah wa man huwa akhirul anbiya'i bi surati wa awwaluhum bi ma'na wa bi alihi kawaki bi amnil bariyati wa safinati salamati wan najah wa bi ashabihi ulil hidayati wal afdaliyah alladina badalu nufusahum lillahi yabtaghuna fadlan min Allah wa bi malati syariati ulil manakib wal khususiyah alladziina istubshiru bi ni'matin wa fadlin min Allah an tuwaffiqana fil aqwali wal a'mali li ikhlasin niyyah wa tunjiha li kullin minal hadirin wal ghaibina matlaba wa muna wa tukhallisana min asri syahawati wal adwa'il qalbiyyah wa tuhaqqiqa lana minal amali ma bika dhanna wa takfina kulla budha limmatin wa baliyah wa la taj'alna mimman ahwa'u hawa wa tudniya lana min husnil yaqini kutufan daniyatan janiyah wa tamqu anna kulla dambin janaina wa tastura li kullin minna aibahu wa azahu wa hasrahu wa iya wa tusahhila lana min solihil a'mali ma azzadura wa ta'umma jam'ana hadha min khazaini minahika saniyah bi rahmatin wa maghfiratin wa tudima amman siwaka ghina Allahumma innaka ja'alta li kulli sa'ilin maqama wa maziyah wa li kulli rajim ma ammalahu fika wa raja faqad sa'alnaka rajina mawahibaka dunia fahaqqiq lana ma minka rajauna Allahumma aminir rawati wa aslihir ru'ati warra'iyah wa a'dimil ajra liman ja'ala hadzal khaira fi hadzal yawmi wa ajra Allahumma ja'al hadhil baldata wa sa'ira biladil islami aminatar raqiyah wasqina ghaisayya ummun siyabu saydi sabsaba wa ruba wa fir linasi jihadil burudil muhabbar maulidiyah sayyidina Ja'far man ilal barjanji nisbatuhu wa muntama wa haqqiq lahul fawza bi qurbika war raja'a wal umniyah waj'al ma'al muqarrabin al maqilahu wa sukna wastur lahu aibahu wa azzahu wa asrahu wa iya walikati biha wa qari'iya wa man asokho ilayya sam'ahu wa asgha Allahumma wa salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli minal haqiqatil kulliyah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala ma sunnifatil adanu min wasfid durri bi aqratil jawhariyah wa tahallat sudurul mahafilil munifati bi uqudi hula wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saat ini kula nyuwun pangapunten nggih menawi ada makna-makna yang kurang jelas, kurang tepat atau penjelasan yang kurang membahagiakan dari pribadi saya, mohon maaf sebanyak-banyaknya. Nek iso dipelajari yo ben misal kita berjanjinan niku rada iso ngangen-ngangen maknane. Yo ora trimo napa nggih? Nggih nek napa maca selawat ora paham lah tetep oleh ganjaran. Wong riak-riak mawon nek maca selawat oleh ganjaran.
Lah apa meneh nek awake dhewe ngerti maksude. Ini kan sejarah, ini sejarah perjalanannya Kanjeng Nabi. Nek iso dipelajari yo sithik-sithik ngerti. Ya, pokoknya kemauan dipelajari ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.